Sampean gak usah ngisin Mas ning kene kan gak wong. Dadi sampean niku opo kebutuhane sampean. Jadi Mbak iki siap melayani 24 jam. 24 ya. jam non-stop ini. Non-stop. Aku wong rene iki Mas gak usah ngamplopi nang Mbak, gak usah. Oh, mboten sah. Gak usah. Yang ngamplopi teng sinten. Lah, iya gak perlu Mas. Wong kene iki nggone donya kok piye to. Berarti mboten sang diamplop ngeten. Ya ora usah. Tak kira ndang melampau. Ya ora mungkin iki wong golek sugih rene iki. Nek aku sik nampa berarti aku ora sugih no. Nggih, nggih. Ngono. Berarti amplopnya ditarik malah nih lah. Hah? Ditarik malah di desa nih. Ya gak usah, gak usah. Saiki ngene wis, iki wis sore Mas, sore ku lungkah tamu gembruduk iki. Tujuane sampean rene iki apa? Tujuan. Gak usah mbulut koyo kekian. Oh, pengen iku lho Mbah sugih, Mbah. Nah, ngono lho. Nggih. Sampean iki tak terawang ndek aku. Nggih. Sampean iki tak terawang saurunge rene bakal ono tamu, kan ngono kan? Nggih. Wonge kathokan cekak, lambene kuning, nganggo topi ireng, iya toh? Nggih. Terus wong iki kehidupan iki pas-pasan. Bahkan bisa dibilang iku sak ngisor pas-pasan. Ora ngalor ora ngidul. Orang ngira orang ngidul. Cara ceker saiki dipangan saiki, dipangan sesuk, golek sesuk. Nggih, Nah, makane sampean iki tak enteni mbek aku. Nggih, nggih, leres, Mbak. Terus tak delok maneh iki bojone sampean iki wedok. Nggih. Tak delok terus mari ngono Anake. anak iki wedok-wedok. Oh, nggih. Nah, karena iki anak wedok sampean kan gurung ngeruh persyaratan. Nggih. Gurung ya tak tutunu ya. Sampean getun oleh ning gak oleh nggagalno. Ngoten. Ya sekali masuk rene iki harus. Nggih, mantep ya. Ya iya, gak oleh gagal. Oh, mboten sios Mbah ngono. Sampean sing tak gowo. Oh, ngoten. Lha piye? Jadi sampean rene iki anak sampean wedok-wedok loro ya. Nah, nang kene iki butuhe tumbal lanang. Lanang kudune wedok ora iso. Wis sakit. Ngono. Terus pundi ngoten. Terus nek pepek gak oleh. Oke, wedhus. Wedhus gak oleh. Kebu. Kebu gak oleh. Wah, malah gak oleh ya. Kudu wong tumbale. Kudu Wong anak. lanang. Hah? Wong lanang. Anak lanang kudune. Ngono. Jadi persyaratan nang kene ya. Anake wong oleh ra, Mbah? Hah? Nyilih anake wong. Nah, kuwi gampang. Diatur. Gampang. Iso diatur. Wis koko mbae sing maturno nang. Oh, ngoten. Aku iku mung juru kunci nang kene, Mas. Ngelantara nggih sampean. Ya, ngono. Koko mbae tak celuk iki kocok kaget ya. Mboten. Wong gede, motone koyo moto sapi ngono. Oh. Lambene koyo donal bebek gede. Ora saya kaget sampean. Tapi nek wis akrab, Sae nggih. Nguyuk. Koyo Wonge malih. Oh. Ganteng koyo Arjuna. Jadi sampean rene kan betul-betul kebutuhan karena sampean iki uripe melarat. Nggih. Kalau melarati to. Nggih. Wong sampean iku ora sempakan kok. Mboten. Ya iya, kok sempak to. Saking melarate sampean. Mbak iki diserona. Nggih. Ya gak percaya tahun buka mbak. Nah iya, gak sempakan to. Mboten. Ngono to. Mboten ate sempakan ya, Pak. Nah iya, mereka gak duwe. Gak duwe ya. Makane gak duwe iku. Pokok sampean tak ulang mantrane barang. Nggih. Ya. Nah ini sampean Mas nek rene ya. Sampean gak oleh salat. Oh. Ora oleh sedekah. Ya. Nggih. Gak oleh. Sampean gak oleh nyebut Tuhan, gak oleh. Pantangan iku nggih. Yo gak oleh to, nyebut Tuhan gak oleh. Salat ora oleh ning kene. Sedekah gak oleh ning kene ya. Nggih. Soalnya barang kene iki 100% iki teko mbae langsung. Oh, ya. ngoten nggih. Bukan teko alam. Teko mboten. Ora. Ngono. Jadi persyarat-syaratnya ngene Mas ya. Pertama rene iki sampean nggowo foto. Foto. Ya. Foto kuwi butuh 4 lembar. Ukuran pinten niku? Ukuran gak usah gede-gede Mas. 3x4. Oh, kecilin. Kecilin. 46 sedengan niku. Oh, kurang gede. Cilik jan. Sampean roh baliho. Baliho ngertos. Nah, ya niku sing paling kecil. Paling kecil. Baliho ya, saukuran baliho. Terus calon tumbal iku fotone saukuran baliho 4 lembar. Nggih. Terus mari ngono sampean kurene pertama to? Nggih, pertama. Nah, iki kan ono botol-botol iki. Nggih, botol napa niku, Pak? Iki botol minyak serimpi. Serimpi ya. Ya, tapi bukan Sri Mimpi. Oh. Ya. Nggih. Nek Sri Mimpi iku Sri Turu. Sri Turu. Nah, Serimpi. Serimpi. Nah, Serimpi tapi ojo nggo botol sing iki, cilik iki. Oh, kurang. Iki botol cilik ku wong sing wis sukses, Mas. Oh, ngoten. Ya. Sing dereng sukses ukurane. Gede. Watu ini kurang gede. Kurang gede. Sak drum. Drum. Nah, ya. Sak tangki minyak.
Sak tangki minyak lho. Nah, sak tangki minyak malah apik iku Nggih. cepet menan. Paling 3 dino sampean wis Wis kabul lho. wis paling ya wis mujur ngalor. Lha niki Mbah minyak opo Mbah kok botol ngeten iki? Iki wong wedok, Mas. Oh. Nah, aku mau ono tamu masih bae sisir lah iki. Oh, Nah, iki wong wedok. tamune iki. Ya. Botol ini sisir ya, Mbah? Nek- Yo wong wedok, Mas. Oh, Nek tumbale wong wedok, nggih. iku kudu sisir. Tapi nek wong wedok ora oleh anak. Gak oleh. Ya, Ngene, bojone. bojo oleh. Tapi bojone nek apik aja. Yo ngeman-eman yo. Iya, gak gelem kene mbae gak gelem. Berarti sing Misalkan sampean duwe bojo mokong wani ning sampean, ya toh, Nggih. melete, nggih. iku cepet Mas, 3 dino kejet-kejet pisan. Oh, ngoten nggih. Ya, pokoknya duwe bojo mokong, atau sampean duwe mbah mokong timbangane mati nganggur ya toh. Nggih. Serahno rene dadi tumbal. Duwe bojo mokong timbangane dilakno ati ya toh. Nggih. Serahno nang mbae ngono. Lah mbah-mbah sing kopok nggih sakjane. Sing kopok ora doyan Mas. Soale Oh. cepet angel. Milih-milih ya, Mbah. Iya toh. Waduh. Kene iki Mas sekali sampean metu kene. Nggih. Koko sampean ojo noleh ning mburi. Nggih. Ya. Nabrak mungkin. Ora ngono. Oh, gitu. Iki ku dibantu mbek kene. Oh. Dalan iku iso apik. Oh, ngoten. Sapi iki tenan Mas, ojo guyon ya. Oh, nggih, nggih. Sampeyan iki aku serius sampean kok guyon. Betul. Kowe ngerti metu di sungune mbae. Dereng lho. Heh? Dereng lho. Mbae nek kudu muring-muring iki sungune metu. Iya ngoten. Iya toh. Ngene ya rungokne tenan ya. Nggih, nggih. Catet ya. Nggih. Kan gue pulpen enggak? Dalem Gue pulpen enggak? diawang-awang ning mriki mau betul napa? Jangan ngawang ya. Nggih. Mbae tak dudune sik ya kesaktian mbae ya. Nggih. Neng kene iki ngene Mas ya, persyaratan sampean nggowo fotokopi foto calon tumbal, Nggih. ya toh? 4 lembar ukuran piro mau? Baliho. Baliho. Fotokopi mboten saged to. Gak oleh, kudu asli. Asli. Ya, Nggih. iku ora oleh setengah badan fotone. Hmm. Gak oleh. Kudu mulai dari ujung rambut sampai ujung kaki kudu Oh, ketok. ketinggal nggih. Yo. Ngono ya. Nggih, nggih. Terus mari ngono sampean nggowo minyak serimpi, Pinten? yo telu wae to. Telung tangki ukurane. Ukurannya sak telung tangki. Terus apa nih? Kembang mboten. Kembang yo. Oh, kembang napa niku? Kembang sekar namanya. Sekar. Atau macan kera, Mas. Macan kera. Kembang waribang mboten saged nggih. Ora oleh iku ora modal to. Oh, nggih. Gak gelem bae gak gelem. Lah mboten. Kembang macan kera. Macan kera atau kembang sekar ya. Nggih, nggih. Gak usah akeh-akeh. Pinten nih? Ya sak ton lah. Sak ton nggih. Sak ton ya ta. Memang lewat pundi Bang sapi setu. Ojo kuwatir nak. Nggih. Kene iki ya wong nek wis keterima Nggih. dalan rono iki gledek. Oh ngoten nggih. Ya. Gak usah kuwatir. Nggih. Sampean eling-eling ya, foto 4 lembar ukuran baliho, Nggih. Minyaknya telung drum. 3 drum, Nggih. nek iso 3 tangki. Telung tangki. Tangki gak usah gede-gede, Mas. Sak ukuran wong kirim banyu isi ulang lho. 1200. Hah? 1200. Nah, 1200 meter, Nggih. kilometer terus Nggih. kembangnya sak ton, ya toh. Oh, nggih. Nah, macam telu kuwi, ya toh. Nggih. Terus sampean pingin kilat atau pingin sing sedengan? Sedengan kalem-kalem ngoten. Kalem-kalem. Kalem gitu. Sak kalem-kalem iki sak ulan, Mas. Saulan nggih. Sak ulan. Oh. Nek cepet iku 3 dino. Cepet. Sing cepet paling cepet niku nggih. 3 dino. Ngono. Sing nyuwan teh. Sing paling nyantai iki selapan, Mas. Wah. 36 dino. Sing nyantai. Tapi ora ketara, Mas. Nggih. Nek sing nyantai. Sampean gak usah mergawe. Nek wis sampean wis tak tangane mbek mbae koko ya. Nggih. Sampean gak usah mergawe. Dadi sampean wis tengok-tengok nang omah iku dhuwit iki teko dhewe. Oh ngoten nggih. Mas. Ya, terus dhuwit iku sampean iku ono loro Mas teko mbae. Duit napa Mas? Ono dhuwit yen, Yen terus. ono dhuwit rupiah. Oh ngoten. Yo karena ki mbae iki Cina lho Mas iki. Duh. Jepang to. Mbae nangis. Mbae nangis. Iya. Eh? Nah, seling niku nangis. Nangis. Iya toh. Muntah gede Mas iki pasti ono kiriman iki. Ono kiriman. Nggih, nggih, nggih. Ono kiriman iki. Iya toh. Ono kiriman. Gak apa-apa Mas, tenang ae kok mbae tak dungak tak wacakno bal-bal gibul mbek aku Nggih. kemari. Tenang ae. Kene iki pawang kok. Nggih. nggih. Ngono. Eling apa ae mau? Minyak, Minyak, nggih, kembang, kembang, foto, Foto. nggih. wis kuwi tok ya. Nggih. Terus dupa Mas. Dupa nggih. Dupane pinten niku? Sak selop. Hah? Sak Dupane nek iki sing sukses-sukses kan ngene Mas. nggih niku. Iki sing wis sukses ngene iki. Telu. Sing wis sukses, Mbak guru ngomong kok sampean bisi Mbak iki Oh, nggih, seneng piye? Mas Mbak nuduhno
Nggih. Iki sing wis sukses koyo iki potongane. Oh, ngoten. Nek sing gurung sukses sing anyar mau wis tak gowo mulih Mas. Soalnya nek bengi mbek aku tak ripal. Oh, ngoten nggih. Dadi nang kono iki ono gudang harta masalahe. Niki Gudang mboten harta. makam ya, Pak. Hah? Mboten makam niki. Duduk Mas. Oh. Iki mah minger sampean kopo ya? Ngoten, Pak. Kok koyo ketinggalan kok. Watu-watu tok ngoten, Pak. Teko eket mau. Iya, teh. Orang pengen ngerti to, Mbah. Hah? Pengen ngerti. Dupane iki sing wis sukses koyo iki, cilik-cilik. cilik-cilik. Nah, sampean gurung sukses to? Nggih. Sampean golek dupa sing sak gantar-gantar. Paling enggak 5 meter lah. Kurang Mas. Kurang 10. Songo. 9 meter. Ongko paling dhuwur so. Songo. Ya, gak usah akeh nggowo. Ya. Pinten. Ya kurang lebih 90 songo lonjor. Oh, songo betul. Oh, engkel niku. Karena kan kuku nek wong anyar kan digawe umbul-umbul nih. Oh, ngoten ya. Yo. Oh, alah. Ya. Nggih, Tapi nggih. sampean mlebune ya teko perkampungan to. Mawon Nggih. ono perkampungan to. Enten to. Teko kono ki sampean nganggo pempes. Oh, ngoten. Yo to kalau sempakan. Lah, kula mboten sembakane. Dan maksudnya sok-sok nek ritual, Oh. ora saiki. Nggih. Sok nek rene sampean nganggo Pempek. kok omahe kan kambenan to. Nggih. Teko kono kuwi sampean kan ono apa jati-jati sing Nggih, kosong kuwi to. salin. Nah, salin nang kono. Oh. Sampean nganggo pempes, Nggih. nganggo BH. Iya. Tapi BH-ne sing BH kuno sing kaku kuwi lho, Mas. Oh. Ya. Terus sampean kuwi gak oleh nganggo topi, gak oleh pakai baju BH-nan tok mbek nganggo pempes. Ora oleh sempakan. Oh, ngoten. Ora oleh sandalan. Oh. Ngono ya. Nggih, nggih. Terus sampean rene mlakune kudu miring, Oh, miring. miring. Mboten mengarep, Pak. Gak oleh Oh. kudu mlaku miring. Ya. Kok sakit ya, Pak? Bekar Jerman pengin santai. Oh, ngoten. Go, sampean mau njaluk santai Nek, wi. pokok nek Mbek mbae wis dicatet kok. Oh, Sampean oke. njaluk santai mau. santai nggih ngoten nggih. Ngono ya. Iki dinone nak nang kene iki Jumalgi. Cuma lagi. Yo, Jumalgi ya. Selain Jamal lagi mboten saged. Gak iso, Oh, gak iso. paling pon wage nggih, Kak. Gak oleh nek pahinge pahit. Baik. Ora koyo nek legi. Legi nggih. Ngono. Ki apa-apa nggih legi nggih. Heeh. Oh, ngoten. Mbak iki nang kene iki mulai gurung ono perkampungan nang jowo, Mas. Gurung ono. Oh, Gurung iki gurung Asik. ono sawah iki. alas nggih. Alas, biyen iki megah. Iki mbek mbae saiki disurupakan seperti ini, wong iki ben wong makane wong nek rene gak oleh nggagalno, gak oleh. Oh, ngoten nggih, Bang. Kudu teko, kudu ngemek. Nek mboten mek. Jadi gawa Iku ngoten. ngono. Sama iki tak kandhani ket mau iki Iya, iya, Mbah. kudu ngemek. Sekali masuk kudu ngemek, gak oleh gagal. Nggih. Ngono. Apa sampean sik ono sing mbok pikir? Mboten. Koyo getun sampean. Mboten ngeten lho, Mbah. Iya. Jaminan sertifikat mboten nang saya. Ora oleh, Mas. Oh, nggih. Kene iki ora butuh donya kok. Ora kene Ya, pengadean. mak dikira ngomong. Ora oleh. Mboten pengajuan. Ora ya? oleh. Oh, Sing oleh persyaratannya ya, nggih. anak wedok ora oleh. Ora oleh. Oleh wong wedok Oleh wong nek wedok. bojo sing mokong nang bojone. Oh, ngoten. Heeh, gawakno sak maratuwane gak apa-apa. Nggih. Sak mbah-mbahe. Sak mbah-mbahe nek iso. Oh, nggih. Ngono. Ya, Nggih. nak nang kene iki. Oh, ngoten. Apa sampean duwe tangga mokong, Nggih. gak apa-apa setono rene. Sing kurang ajar. Iya, sing penting ora kok. Ora kopo. Iya, kok nek mboten kopo. turun ya. Hah? Nek Ora kok gelem, picek ya ora gelem. bisu Kokong gitu. iki ora gelem. Kuku ngrepotno mbae kene no. Oh. Wong picek kan mbae leren nuntun. Nggih. Iya toh? Nggih. Nek wong bisu dijak ngomong susah. Nggih. Nek wong kopok diceluk-celuk angel kok sampean mau kuwi. Nggih. Kandhane kok. Hah? Buak kon. Lagi krungu melengak ngoten nek kok. Iki sampean anu Mas, syaraté. Napa? Ben sampean iki Nggih. jeneng sampean pemula kan. Nggih. Pertama kali iki mbae kan ya ono sisa-sisa. Nggih. Kita baca mantra. Nggih. Iki sampean merem, buka mulut Nggih. ya. Nggih. Tak bacaan mantra sik. Sampean ojo wedi ya. Nggih. Jenenge sampean sapa Mas? Lali mau tak tekoni. Hmm? Jenenge sapa sampean? Asli. Ya asli to. Yo, Demuri. Damuri. Nggih. Ya. Priang tang, priang tong, priang gantang, priang gantung, ajan semar mesem, nekak mesem tak mesem dhewe. Kadal kudu, kadal gede, kadal buntung, gede tute. Ngentut, Mas, ngentut. Gak iso ngentut. Dipaksa to. Yo, kembung urung kembung. Iki maca doa terus aku nek sampean Kak. Yo, kok Kadal kudu. aku tuh ngentut iki. Ya kudu dipaksa. Yo gak iso, Mbah. Hah? Wong ora kembung ya, Mbah. Ora kembung. Enggak. Yo se Mangan telo sing wakai iku. tak nggugahi alam jagat raya yo. Nggih, alam jagat raya. Dang-dang bulung drung tangi tangi bumi kelawan langit. Cabang bayi ini jeneng sampean Damuri mau. Damuri. Cabang bayi ini Damuri.
teko welas ase cabang bayi Damuri. Ya ta? Nggih. Ora situ ase situ nangis, ora nangis situ edan. Oh, takdir sampean iki sejak lahir iki melarat to, Mas? Nggih, leres, Mbah. Melarat. Nggih. Sampean iki mangan iki mung sak puluhan pas. Nggih, Saking melarate to. Nggih. Ketok kabeh to Mas niki. Oh, ketinggal iki. Ketok. Cuman nek nang sampean ketoke apa iki? Kembang. Kembang. Nggih. Nek nang bayi iki ketok jelas Mas iki sampean. Oh, ngoten. Diki sampean tahu niseng ketekuk iki kenapa Mas? Sikile. Nate to, Mbah. Sering. Sering ya. Nggih. Kan ketok to Mas kabeh niki. Oh, ketinggal nggih. Sampean nek turu merem. Merem nggih, leres. Nah, to. Leres, Mbah. Sampean nek kademen mlungker. Mlungker. Ketok kabeh to Mas. Oh, nggih. Ketok. Iki sampean nganu Mas, sampean iki titisan berarti. Titisan apa, Mbah? Iki nak ndelok toko anu niki sampean titisan toko Mbah Surip iki. Mbah Surip. Mbah Surip. Iya, Mbah sampean Surip iki sering almarhum nggih. iya to, sampean sering ngopi to iki. Sering. Oh iya bener, Mbah Surip kan doyan ngopi. Oh. Iki perlu disingkirno penyakit iki titisan iki. Oh, ngoten nggih. Iya, perlu disingkirno. Sampean mangap Mas. Mangap motone merem. Mangap. Mangap. Merem sing nemen. Kurang ngombo. Ping 3 iki ya. Menang sik. Lho, suk moto suara Mang. Sik, pisan kas, merem. Cokot Mas. Ya, cokot sik tahan sik, meneng. Engko nek tak tekone jawab ya. Tapi jawab sampean gak oleh buka untu. Sik mbae moto mantra. Ojo guyu mah mbae roh nek sampean guyu. Iki mbae kadung usuk iki, kok diganggu. Damuri. Kok ora semaur? Ya yo. Nah, ngono lho. Nak diceluk kuwi jawab ya. Opo? Gak oleh dalem, gak oleh. Kene gak oleh basa. Heeh. Sik tak maca motorone kok ngarep neh iki. Gagah. Damuri. Apa? Kudu mati sembae. Apa? Kau ulang nih, ojo guyu sama. Ya, iya, iya. Damuri. Apa? Ojo wedi lan ojo gemeter. Ora. Ojo muni ora sampean. Iki to awalne. Sampeyan ojo muni ora. Sampai kolu. Kembangnya sampai kolu nggak? Begini Mas. Apa kolu sih? Apa kolu? Iki pengikutmu iki. Merem nih kok. Awal nih iki. Awal nih iki. Kowe rezekine lancar ojo anu ya. Nggih, ojo kaget ya. Mboten. Iki tak duwe tenan. Merem nih kan. Bismillahirrahmanirrahim. Merem nih. Madhep rene. Merem lah. Oh, tahan sak mono ya. Mangap. Endi kembangnya. Mangap kurang ombo. Pisan gas kurang ombo. Ojo buka motor nek aku kurang ngongkon buka ya. Cokot. Kurang mlebu. Cokot. Kurang mlebu. Cokot. Nah, op. Kalau ada buka mata. Damuri. Semawur opo? Nah, aku muni, Damuri opo? Nah. Lek kali kotean. Tutup dalan. Lho kok. Oh sampai. Kok ngarep nih. Aku mau mantra kan. Damuri. Oh. Kowe ojo medhi lan gumeter. Kak. Lah, ojo jawab. Damuri. Oh. Kowe ojo wedi lan gumeter. Yen ana dua makhluk sing teko, yaiku melainkan makhluk ya Allah, yaiku Mungkar Nakir. Damuri, kue nak ditakoni jawab sing pase, ojo gemeter, ojo wedi. Kue nak ditakoni man rabbuka, sapa jenengmu? Oh. Apa agamamu?
Nek wong Islam kok neng neng aku. Nek wong Islam gak oleh ngemek pesugihan. Oh. Hai Damuri, Oh. kowe ojo wedi lan gumeter. Nek guyu. Kembangnya lu punya. Ngombe sik. Ngombe sik. Wes kembangnya lu punya. Untung kok gue banyu ya. Oh. Kembangnya lebu, kembangnya lebu. Enggak deh. Le, kuwi nek diki ngomong ngolu rokokan. Oleh rokokan. Oleh. Karena saiki iki ngawur. Ki tumbal gitu. Dewe kok nek ngono. Tau deh, tunda. Kan panganan wi. Oleh mangan juga. Oleh. Karo rokokan ya. Rokokan oleh. Koko Seger bi. aku ndulang. Ya. Iya. Ndulang aku sama dengan konya. Ya. Merem mbek rokokan. Ayo merem nih. Maaf. Nah. Ping telu ile ya. Ping telu. Pisan gas. Ke atas sih, Bang. Atos, keliru deh. Ya. Singombo iki terakhir cokot ya. Nah. Ngantok ditaruh ya ngantok. Jadi ini pesan moral dari Simba. Pesan-pesannya, Mbah. Pesan moral ya. Iya. Jadi orang semiskin apapun hidup Anda, jangan sampai Anda itu mendatangi sebuah tempat-tempat yang konon yang membuat orang itu kaya raya seperti yang tempat saya dudukin ini. Tempat ini nggak seorang pun yang berani ya, tapi saya duduk di atasnya. Itu mencontohkan kalau saya merendahkan tempat yang dimuliakan oleh orang. Nah, itu pesan dari Simbahnya. Jadi saudara-saudari dimanapun berada, kalau Anda mau hidup kaya, sedangkan perintah dari Allah itu bukan kekayaan. Wahai umat manusia, mangko ma'innahi, hiduplah kamu dengan takwa. Jadi karena apa? Kenapa orang itu harus bertakwa dalam hidupnya? Karena yang pertama, dalam firman Allah, man syarafa ala darbi, perjalananmu itu jauh. Bagaimana perjalanan yang jauh? Yaitu setelah orang itu wafat. Dan wafat itu bukan berarti mati. Karena wafat itu sebenarnya hanya pindah dari tempatnya kita hidup di dunia itu menderita sebenarnya. Jadi hidup di dunia itu sebenarnya menderita. Nah, agar tidak menderita, orang itu harus wafat dulu. Kayak gini. Jadi harus pisah dulu antara raga dan jiwa. Nah, jiwa itulah nanti yang dimintai pertanggungjawaban. Bagaimana jiwa itu menghadap Allah. Nah, caranya gimana? Saat hidup seperti saat ini, jadilah orang yang baik, jangan menyebutkan Allah. Jangan meminta kepada selain Allah. Sebain Allah. Ngeten gitu. Ya, aku sampean iki mau salah. Sampean teko Malang rene ya toh? Nggih, tapi. Ah, karena sampean tumbai dirasani, Bong. Nah. Koyok mau iki ono kembang ono apa ya? Nggih. Sampean tak kon nyokot watu. Nggih. Tak kon nyokot minyak bambu. Iya ta? Anyar, Mbah. Hah? Anyar iki kan resik ya. Nggih. Mbak dirasani iki. Rasane demite, Mbah. Iya. Mbak oleh bisikan, Mas. Nggih, napa? Sampean kon tunggu kene. Mboten urun, Mbah. Oh, mboten. Niki yo. Mboten mantun. Aku merintah sampean harus enggak boleh takut. Nah, sing perintah kan baik. Tunggu kene ya. Jangan pengen urip mulia apa gak? Nggih, pengen. Nah, tunggu kene ya. Iki perintah ya. Perintah nggih. Hah? Nggih. Nah, tunggu kene nang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel Bunian Camping.
dikasih gitu. Menurutku di komen ikan di channel. Ini camping di komen ikan di channel sih. Hah? Komen ikan di channel. Apa? Apa itu? Komen ikan di channel. Pada Di camping channel ini. kita sing di channel Pak siapa Mbah siapa wi? Mbah. Siapa wi sing kuwi? Joko Ber itu siapa gede aduh. Dengan izin sih. Agar Neberan jujur no kan. Kamu bales. Izinnya gimana Kang Noman? gak bersih. Mabang aku no. Terima kasih atas sarannya aku no tok. Kita Indo Kang Noman. Gak oh, agar hormati sama kreator no tok. Kami ini kono dong. Hormat gerak. Ora. Ana kae lho. Oke. Lalu Iki pokoknya lah iya Mas teh. lakang kabeh sing Kemepetkan lagi. Suruh ngono turun Mas ya. Gua merambat tenan kuwi. Merambat tenan kuwi. Loh, merambat tenan kuwi. mari akan. Aduh, Mari akan dari tenan merambat kuwi. Enggak nongkrong kulon nih sini ya. Waduh. Kebakaran. hutan, jalan hutan. Makanan hutan. Jalan hutan. Jalan hutan. Jalan hutan. Tadi kan ada hantu guys, ada tuyul yang lari ke sana jadi dibakar. Dibakar. Bakaran hutan, Kang. Buruk kayune tok lah. Tidak gelaran lagi nah. Niki pun. Menyoknya kurang teko. Wong. Wes dibakar kuwi. Grek iki. Heeh. Doklek lah opo kuwi mat. Oh cicuk nih. Duplek orang matang kok. Yo terus Mas. Ono kali ini. Iya bakar dah. Duplek itu akeh-akeh tapi. Iya loro. Macam aku api nggo minyak. Oh nggih. Ben marang sik Korek ae. apa wi? Korek. Kira-kira ini. Dos korek. Ora dos tak gowong. Contoh nang ndi. Lagi. Turun Walah penonton dek gak apa iki. Tembus perahu wae paling. 7.000 sana. Alah gak kapra. Sampeyan meleguh kuno Mas. Ini geni lang lho. Ya ada karo godhong dobi tok no. Poko sik ta. Mas kan swara ki speaker cek muni aja. Iya. Dengan kok geni serondok marang ta. Ya gini-gini ini tendoan di dek. Pinggire kono to. Nek nggo tamel-tamel itu tendone. Wah, Nah, ya. Sing tongkel-tongkel lho saya sampe. ndi wis tak buk to. Lha iya, ngomong tanduk. Kok tak golek ono cek kurang. Bebas sih. Ya kurang lebih kali koyo ngene kurang-kurang piye. Yang menawa tuh nek kurang marong. sekali-sekali ya malam mingguan tuh ya. Motok mau kecil tok malam mingguan. Kene ya iso malam mingguan tuh ya. Ini Ci, mangan rene Ci.
Ayo masih apa camping narene mau Saiki. ora tak teni Sate. mboten diangkat kok akhir karo telepon iki. Turu. Yo no nelpon cok pisan ngono kuwi. Lah iki kalau full-full mboten Lebekin gak tangi ya. Kagum dawa ndi kae. apa kerane. Ya nek lebekin tetep tangi ya di bengi tak teror terus. Apa Mas ya? Enak Mas sih. Wah, tapi sogro aja ra nek. Wong sogro mbok cemplung wis tak sogro. Tarang-tarang udah. Kadung tak apa. Ora anu sejene. Hmm? Sejene. Sejene tetep kobong to Mas. Sejene kayu. Ben tak resek, kadang genene ben. Tak resek. Ben sik. Untuk apa Mas? Ini udah nunggu nang tarang. Iki lagi gini. Iki. Pikir lo pering udah ngetok anu kaya tarang. Lah iki motas ya. Lah arep sampean. Paling kok penonton iki kok akeh ngono. Nggih. Kuwi tok kodhok sing terus ngrasa bunyi tok. Iya betul. Maksud iki oleh donat itu kudu izin kon izin kan sama-sama kreator kan. Ono undang-undangnya. Lagi aku. Mudah-mudahan Habibie ya. Gimana penonton akeh kuwi to. Gitu ya perkara kata itu. Nomor kecil ono sing ngatur. Ya iya aku dulu. Yang punya ustad ae ora ono sing anu ngalangi. Lagi aku. Waduh. Menurut kodok iki penonton iki ya akeh. Maksud TikTok mesti ora oleh. Nek buka Mas jelas mau. Ngono cuwek terus ono sing anu. Lama ini. Aku mosok ngerekno komentarno munduk aku. Ono sing ape nge-plan zaman pengajian. Gila sama mereka. Nah, nyampe saiki ora ono apa-apa ora nge-plan, ora iso nge-plan. Teleponnya Anto. Ada pula kali dia harus jaga tuh. Berarti tirone turu angker lho. Saya seringkali melakukan olahraga dalam ruangan tertutup. Saya ingin berada di Ini minggir kuno Mas Jas ben ketok. Panas kok. Yo Mas tuh yo ronjo. Ketok-ketok kaya apa ngono. Ya. Ketika pertemuan geni to. Malam hari ini kita bakar-bakar doglek. Doglek itu apa Pak? Doglek itu bute, lumbu sente. Dudu menyok wi, dudu Bukan. Yang itu loh daunnya lebar-lebar. Gatal ya. Tapi ini ke Bandung gitu. pantesan gak moro. Ke Bandung. Sore Iya. sore mau lah. Ini ke betul. Nah ini teman-teman doglek namanya doglek, dedek doglek. Itu udah apa kan? Kesijan iki. Bisa jadi kayak orang matang sih ini. Bacot tuh matang. Itu kependem sama kayak yang bakar minyak kuwi. Enak Sujur aja. koyo Kuai. malah gak mateng. Kegosongan tak boleh gitu. Gak bakar koyo minyak kuwi dipendem. Saya tahu gua udah ngeteh ini sih geni gede. Gak nanti sujen ya ora mateng-mateng to.
Nek iwak ngono iki juga. Gua dipendem kok. Ndak dipendem apik matenge. Ya ora wis bar ae. Wis pedok bodine mekane mati. Oh yo ngene kok. Ya, tapi nek dipendem kan dhewe to Mas, ora panas gini. Wow. Cemplungan tengah ya di pinggir. Hanya 3.000 ngene satu. Iki tak cekekno nang pinggir tok jatah gosong. Ya wis tak entek. Aku dalang cerita kok ya 1 sepi penonton iki. Benar. Ya, Ya. dah. Ya. Aku tuh Dalang dhewe dak. artis antok nangis. Oke saiki artine. Nah aku camping wis 4 tahun dino wis sing kuwi. Endi? Iki ta. Lha wong kowe sibuk delok poli sapa yang pengen? Heh. Aku nek wong gak niat ora ngreken malah aku. Ayo ngomong ya roh ya nih. Ini yang YouTube. Sibuk poli ini yo sapa sing ngapengan? Beneran dong. Itu bakar apa Pak itu? Roglek, Buat makanan apa itu? panan babi. Babi caleng itu. Ya, Dudu babi ngepet itu Pak. tak. Babi celeng. Yang satunya kok menengah ya Pak? Yang satunya Iya. Itu kan 2 orang, 2 ekor. 2 ekor ya. Iya. Apa orang baru? Enggak, itu sakit gigi. Oh sakit gigi. Oh. Gampang kalau gitu. Kalau pengen cepat mari. Udah tahu torong bate. Ya paling ngedit atau iki. Nggih. Sakit dalu. Seraper itu. Ya dene kan nek penonton banter kene ngono. Iya. Wanti upload timbale kok napa? Mbak Kober. Walah terus aku. Ya bagus ngono. Itu sudah berapa lama Pak sakit untunya? Minggu. Oh seminggu. Yang sakit bame atau gusine Pak? Gusine bolong. Nah itu kakeknya itu satunya. Iku kuwi konten opo tanya kok aneh. Pamane Bisa kayak bukan. konten Mbak Kober yang ngomong tentang Mbak Kober no. Udah lama Pak ikut Mbak Kober misalkan kan nyambung. Kok saya gigi kurang kan orang nyambung toh. Nggih. Kita bilang dia. Sing viral Mbak Kober ya gawe anu cerita Mbak Kober. Ayo tuh Pak ngomong apa itu loh? Katanya Mbak Kober itu keturunan Majapahit. Oh iya. Di malam ini Mbah Kober bakar-bakar mengeluarkan anu ini. Apa itu Iya, yang bisa di bermacam juga. bumi itu kan yang lembut kan. Tadi Sino poli pembantu.